Lobat kemewet pecut minangka pian delopani sang buku kadek gemleker suarane yang cinondro kadya bledek mongso ketiga gawe grising jalma kaki ketep kadang putra ingkang masih lenggah wonten ing sasana busana lumampah wonten ing sasana Pagelaran Jawi Waraka Nyu Sri Jaya Putra Jaya Putra Ari sang Bapa Kedruk paming kating tiga nimbali dening para kadang putra ingkang talenggah wonten ing sasana busana lumampah wonten ing sasana Pagelaran Jawi Doni nggih ngaturaken patang para kadang Sena Budaya kakung dalah putri wonten ing medal menika atur pasugatan angka kalih ingkang kembaraken medalipun dening para kadang putra kembaraken godhoke pangcacapun nem sakembaran ingkang perang tanding jalan Prabu Jaleng Srenggi para mila kados bediki parahipun kita sawarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngatos titipunanipun Pagelaran ing mriki kita saking paguyuban keluarga besar Nyu Sri Jaya Putra nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalih saking sami kala ngantos titipunanipun Pagelaran Nyu Sri Jaya Putra nuwun nuwun Waraka Nyu Sri Jaya Putra Waraka Nyu Sri Jaya Putra Bijil saking sasana busana lumampah wonten ing sasana Pagelaran Jawi nah menika candraning dening para kadang putra Anlitet rangga kang sami merasuk busana kaprajuritan Cinandra saking Mandra Jempelaran candraning yen Cinandra kadya lintang Panjerina Waraka Nyu Sri Jaya Putra Sikro Bala muntabe dening para kadang putra Nitit rangga kang sami merasuk busana kaprajuritan kading kemebiar busana nira Cinandra saking Mandra Cepelaran candraning Cinandra kadya Raden Mas
bagus Permati ya wah salah Nyung Sri Joyo Putro Sigro Balap Kuntapi Dinik Poro Kadang Putro Titit Ronggo Raso Usono Kaprajeritan Kakak tinggal bagus rupanya cerdas terampil terkinas Sumber jajanan cerdas Bapak Parni Pandi Sisane Gedito Sawangi Hei Ya Iya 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 Jos iya dah salah Nyung Sri Joyo Putro Lampai dening para kadang putra Hanete Tronggo sami merasuk busana kaprajeritan kang katingal bagus rupane cerdas terampil terginas katon galiah Jinondro saking mandra cemelet gadya gajah kelawan gading Jos loh lah salah iya Waroko Nyung Sri Joyo Putro ketimbang mijil saking Sasono Busana lolambang wonten ing sasana pagelar agung candraning dening para kadang putra Jinondro saking Mandrawa cemplorot candraning Jinondro kadya lintang Bima Seti Sri Joyo Putro Waroko Nyung Sri Joyo
Manira Prabu Celeng Srenggi reksa panjal lambe kal tindak ing prajurit Mantarangin rangsang pinanganten tape para brojo klono Siwandara pikantuk kusemaning ayu Dewi Sangga Langit mlebet menerima sajroning wana kang aran Wana Nirbaya wana alas Nirbaya kang aran Pekewalas kang cumudhelake bebaya Pekewa kang gedhe gara kang gedhe kabeh kalsak menane kewanas kang sarta galak wadya pala Prabu Celeng Srenggi Nyu Sri Jaya Putra boten katal ngopen kaderek dening Ratu Celeng Srenggi panguwasa Lasrupan rangsang pinanganten tawe Prabraja Klana Sewandana pikantuk kusamaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit atmatanipun Prabu Kertanagara ampun rubuh swaraning Ratu Celeng Srenggi ya benjing bidal gumara saking bantaraning negri angeng ingkang palakaswa ngabro busananira lir surya wedalira saking saja nitya rasa madangi jagat kok mongo anem sak bocah-bocah ing wukir marang babatan sumira kena sorotin surya mega kelawan gunung ngaturaken dumateng para kadang Senubaya kakung dalah putri menika barisane dening para kadang putra gambarkan prajurit saking Bantarangin para jeripan Prabu Klana Sewandana kang rikala semanten mataraken arah-arahan saking Gunung Bantarangin ingkang jumudhal wonten ing Kutha Raja Kediri kapigal dening Prabu Celeng Srenggi. Pramila kados puniki prahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng pinarak Kakang Sekeca suga kamirsani ngantos titipunanipun pagelaran kita sawarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking sambikala ing wasana para tantama Sri Jaya Putra lumaksana magita ing baris bayak siap siaga
Sri Jaya Putra Wangi Rolas Wolu Songo Gelang alitmu neng driji Seliramu apa pancen wis lali gawe juwo ora gawe kuciwo pepindone kaya kembang alum dalu wangine tresnoku marang sliramu apa to salahku apa to dosaku jebul mentolo ninggal aku janjimu yang terakhir bakal tulo setyo ora bakal kepimbang wong liya janjimu yang terakhir jebul among lamis rasa atiku kaya diiris ora bulan aku tulung ana padang ana petenge kelangan tresno tresno tulo suci kok ya diblenjani nelongso kebangetan urip iki nelongso kebangetan urip iki Yo Sri Jaya Putra iya Sri Jaya Putra Wangi Rolas Wolu Songo iya Kapan
lali tenan tade marang janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenan tade karo aku iki neng terminal stasiun gonku goleki tade marang janji-janji disekseni lampu alun-alun iki lali tenang tade karo aku iki neng terminal stasiun konoku goleki tak goleki terminal stasiun tak ubengi senajan sata tak ateni tresnaku sing tak gede oh kumricik swaraning banyu hamba turupuh katon gumuruh swarane angin kating gembleger swaraning bledek mangsa ketiga gawe girising jalma gawe kagete para kadang putra ingkang tansah lenggah wonten ing sasana pagelaran Jawi saming ada kuku sing tuwa kang kemelun kang gandanyo mangambar-ngambar tuwa watara sak sirane sang bosigra winatos rasa mula nyari selomang antara-antara uripe mengendeng-endeng kuku sing bebasan sumundeling antariksa sumundeling kayangan ana melekagete para Jawata Agung wonten ing kayangan sedaya damel para dewa-dewi para aksara-aksari para widodara lan widodari ingkang sami tumurun wonten ing asapada sigra kang rawuh sumbering gara-gara goni trakah giri-giri gara-gara sang bau ngadep kuku sing tuwa kang kemelun kang ngebeki wonten ing sasana pagelaran Jawi menika hateges wonten kari sang bawa ngundang pribantayangan dadekan gendruwo ilo-ilo banaspati hanamung gawe regenging swasana ori sang bapa meminta marang anugrahaning Gusti kang gawe pepesing kodrat
mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala sajatining rasa sak gondo sak rasa sak jiwa sak raga kalis saking Sambikala sun puji marang ngarsaning Gusti kang gawe pamesing kodrat mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala Nyu Sri Jaya Putra Sri Jaya Putra
Sri Jaya Putra. Iya. Ya. Sri Jaya Putra. Sun puji marang arasaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Sun puji marang arasaning Gusti kang gawe pepesing kodrat. Mugi candraning dening para kadang mitra sami kalis saking Sambikala Nyu Sri Jaya Putra. Prabu Celeng Srenggi nuwun sewu kula nuwun sampurasun Ratu Celeng Srenggi panguwasa Lasruban tak derek enggal jengkar saking papan dunungmu tak jaluk tekamu Prabu Celeng Srenggi Ratu Celeng Srenggi panguwasa Lasruban tak derek tak jaluk tekamu enggal jengkar saking papan dunungmu hadir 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 dan hadirlah hadir hadir dan hadirlah Celeng Srenggi Ratu Celeng Srenggi tak jaluk tekamu tak jaluk tekamu enggal jengkar saking papan dunungmu hadir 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 Nyu Sri Jaya Putra Ratu Celeng Srenggi panguwasa Lasruban tak jaluk tekamu tak jaluk tekamu hadir hadir dan hadirlah yo
Sri Jaya Putra. Sri Jaya Putra.
Wong Jawa ilang jawane, wong Jawa ilang budayane, wong Jawa ilang adate, Jawa digawa nedi parane, tiang Jawi tarasa bisa anjawani ngagungke laku budi pakarti jiwa jawane manunggaling rasa aja tumindak angkara marga wong Jawa ilang jawane wong Jawa ilang budayane wong Jawa ilang adate Jawa digawa ning diparane tiang Jawi tarasa bisa anjani ngagungke laku budi pakarti jiwa jawane manunggaling rasa aja tumindak angkara murka wong Jawa ilang jawane wong Jawa ilang budayane wong Jawa ilang adate Jawa digawa ning diparane pinanung larangase pratangga kampal kendang ponang kelapan gongso iya sorao doporo wiyoga umuro anpoto robo sono puji dumateng pangeran kang umater kita asosami kaleso saking sambikala dina bena saking dilahi kasanian ingkang sampun naluri rakitane gendeng Jawi mila monggo sami diuri-uri
maring lestari kabudayan Jawi. Duh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kula sak rombongan Nyusri Jaya Putra nindakake pakarya menghibur para kadang wirasama. Duh Gusti ingkang Maha Murah ingkang tansah kersa paring bebungan kita tansah aja lali manembah nanging aja amung sawiya-wiya. Nyusri Jaya Putra Nyusri Jaya Putra kalesoe sambi kala.
Sekar
biasane setino tino kok natoni wae yen ora sambat wis ra kuwat arep njaluk tulung bingung leku nembung akan sok kapan iso madang iki kasmaran kenyokan kepati-pati tindak tanduke kalah marati gawe larange seming mregetake iya ben mung mimpi ora popo yen ati iki iso dadi lega dheweke teko lan kondo yen tresno piye aku pasrah lan rimo mugi saged tetemel jampinipun saya di panglepore manah ke Bapak Dalih Ibu. Mriki salajengipun atur pasugatan ketiga ngebaraken medalipun Patih Pujangga Anom kang sinebut Bujang Ganong. Bagi kaderek dening Prabu Joglono Sewandana. Pramila kados pundi prahipun kita sarga ngaturaken sugeng pinarak sugeng mirsani ngatos titipunanipun pagelaran. Kita sarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang pitra sami kalih saking sami kala. Ayo kira bocah bagus. Dibang turu sore-sore sowan ana pono rogo. Bom cilik sing mau sama nunggane. Bom cilik. ACT bom cilik sama nunggane. Ingkang mijil saking sasana busana punika mijil saking sasana busana menika anggambaraken Patih Pujangga Anom iya sinebut Bujang Ganong. Bijal saking kutha Bantaran ingkang tumuju wonten ing Praja Kediri sapuluh badhe nglamar kusumaning ayu jejuluk. Dewi saka langit tanpa danipun Prabu Kertanegara. Gambaraken sejarah saking kutha Bantaran. Patih Pujangga Anom
iya sinebut Bujangana derek akan nutusanipun para Brajakalana Sewandana mijil saking kutha Bantarangin tumuju wonten ing Praja Kedhiri lamar Dewi Sangga Langit boyong Dewi Sangga Langit ingkang dipun dadosaken permaisuri para Brajakalana Sewandana dasar raja kang jayeng palukon patih Pujangganom iya sinebut Bujangganom kula ingkang sowan patih kula semanggaken sinuwun ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca para menteri para bupati nganti cacahe raja Sewenegara ingkang gandrung kayun kalan kusumaning jejuluk Dewi Sangga Langit mila Dewi Sangga Langit gadhahi patemboyo sinten kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang dereng gumelaring jagat raya menika mangke bagi pikantuk kalan kusumaning ayu Dewi Sangga Langit lampahi dening para senopati saking kutha Bantarangin ingkang sekti Mahambara Birbuti Bawalaksana bebasan tedas bapak parinipan disisaning Brentung menik reng pol iya ayo ger tajak ger bocah bagus para Brajakalana Sewandana awan tangan arah-arahan saking kutha Bantarangin kang sumudal wonten ing Praja Kedhiri ingkang kaderek dening prajurit 140 cacahipun kang sami nitih turangga parikala semanten kang dipun pandhegani dening para Brajakalana Sewandana iya Allah
Anjak pinggir bocah bagus. Oh, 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 no, no, no. Oh, yuk, yuk. Ayo le. Menika gambaraken Prabu Cakrawala Simandono. Raja kang sekti Mahapara Nirbudi Pawalaksana. Bebasan ora tegas mama paune pandit sisane krita. Raja kang jayeng palogon, raja kang derek kagungan garwa, raja katasih mudha semanipun. Pinaja wonten ing praja Kedri Boyong kusemaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Kang katingal mandheg mayeng lumantel mandel sapetawis. Anglangaken rasa sayah sinambi kegojekan sarana tetembangan. Yo. Oh. Ah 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 ah. Oh. Oh. Iya. Was. Oh. No. Ya. Weh. Oh. Sri Jaya Putra wong 1289. Iya. Oh. Oh oh. Ho-ha. Iya. Oh. Oh. Gusti Prabu kula nderek Gusti Prabu. Kula semanggaken sinuwun. Gambaraken barisane dening para senopati saking Kutha Bantarangin. Lampahnya.
Gambaraken Patih Bujanganong Patih Bujanganong Industri Jaya Putra lampahnya dening barisaning gambaraken sejarah saking kutha Bantarangin Njong Kadipaten Ponorogo gawi kekereng praja Kediri wontenaken arah-arahan saking kutha Bantarangin kang jemudul wonten ing kutha Raja Kediri gambaraken Prabraja Kelana Sewandana sangga langit pundi wujudmu sangga langit sira bakal tak boyong ning Kadipaten sangga langit ho sangga langit manut yang wong ayu sangga langit sira bakal tak dadekke pramesuri sangga langit Gusti Prabu kula nderek Gusti Prabu golongan wong ayu sing ngetok menik-menik rene ongger sangga langit ora gelem kok tenan ora tombok tenan sangga langit ha Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekaos kemawon nggih dumateng sedaya pamiyarsa Industri Jaya Putra nggih. Kami dari keamanan ini menghimbau satu, yang pertama tolong apabila ada kejadian apapun nggih mboten usah melu kepo dan nanti gak usah ngubung goleki. Sudah ada yang menangani. Jenengan niatnya ke sini menyaksikan hiburan, nggih. Dan yang kedua, selain panitia dan kru dari jalanan tidak ada yang masuk ke atas panggung, nggih. Terus tolong jaga kondusivitasipun. Apabila ini aman, insya Allah kedepannya akan terlaksana lagi. Dan yang ketiga, tolong untuk bawaan-bawaannya dipun jagi piyambak-piyambak. Jangan sampai jenengan pulang ada yang kehilangan ini itu sebagainya, nggih. Tolong dijaga piyambak-piyambak. Kehilangan di luar tanggung jawab panitia. Nggih, mekaten yang saya sampaikan. Dengan sholatul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ditanjaki kalem-kalem ojo sampai luput yer alon-alon pokoknya kelakon geremet-geremet watone selamat yer ayo tepuk tangannya mana Nyusri Jaya Putra ayo dah persiapan iya ya lakari bocah oh nah iki lo bocah wong rolas wolu songo Nyusri Jaya Putra oh ha ayo ayo oh iya loh salto 1000 wah yo persiapan yo yo ganti gerangane ho iya oh doh persiapan iya woi dalah ayo ngono ayo ngono ya ngono oh ya ya ayo tak ana kadedayamu ngir kaya apa ngir ayo oh iya sing di oh iya oh sing kae tebel sing kae to sing kae to iya roh aku wis roh iya oh iya
Engko tak didi, stop. Engko tak didi. Nah, disapa Sembul, sapa Sembul. Halo. Ngono lho bola petuk kancane kok. Iya. Tapi kamu gak mulai Sembul. Oh, iya. Cakep. Iya. Persiapan. Ayo le. Ayo ngono, yo ngono. Oh. Lu. Wis kelingan bol we. Iya. Sik to lha nyapa nek kono Pak Rin. Golek kancane kabul ya. Oh iya rada rono. Oh, banawe ngejak batur. Oh ngono. Oke, kon. Wani ya? Oh, telu-telu ki. Bun. Telu-telu ki. Wani ya? Oh iya. Kowe wani buka barang. Aku yo wani. Ya, lho yo wani kok kabul kok. Kak, wani buka aku. Do padha. Duh. Tuh terang-terang matamu lak milik. Wani mbakku. Bu, Jo. iki atraksi ora jak geger kowe pindah malah nantang wong iki lho. Lah mau ngomongmu piye to, Mbak? Atraksi. Oh, Lah kok telu. ngejak kowe wani mbakku. Kowe wani mbakku mah ngejak. Lah mbok omong isik kok tak kira yo gelut bae malik-malik to. Sing diduwi sekile ngono lho Kang, ora tantang-tantangan. Lah. Sing didu sikile. Oke, ayo Pateng. Yo lek sikile malah ngade kayak gede-gede. Heeh. Ya. Iya. Yo. Datang. Ayo le. Pasang badan. Iya. Udah wis meh finish sik. Bayu Citra Bayu. Dakoan. Ayo. Gantian awakmu, grupmu bul. Iya. Ini nek mau engkek iki lho. Jajal sik kok. Sembarang dijajal sik aja engkek sik. Iya, Ndang. Lah mau atur ngene tembok. No. Ngapa toh aku ora ngatur grup? Lho Dek, kreasi baru. Ini strategi saya. Strategi Strategi itu. to, Pak. Yo ora padha to, Mbak. Nek jenenge padha jenenge nyonto no. Oh iya, bener iya kreasi baru. Mergo ki apa to Raga Samya Putra. Mikir rada rono, mikirnya Dek rada rono mbek ngangung-ngangung. Apa to? Ora maksudnya ki wonge. Wong entok iki, Bu. Ketu wapi wong lho. Ayo engko. Lah yo nek Raga kan wong entok to, Mbak. Jenenge Panggah Nyu to. Lagi iki aku dijak nyu ya iki kok. Nyuna coba. Lancang. Lagi iki jare ya padha nek ngono. Aku lho di backlist. Iya. Usume panjenengan di backlist hati-hati lho, Kak. Ya. Asem. Ayo. On. Persiapan. Tanjak geger. Ya. O. La. Ya. La. Wes. Cepan. Marai kowe lho, marai bikin malu aku piye jane. Ya Allah, wis tak omong itu pik kok piye jane. Oh, malek ta? Ayo pelenge bae. Lah aku garo kene pojok. Teng sisa aja dijak budal isu teng. Beh, lha wis senengamu gambir rosokan lho, Bu. Dijak budal isu. Ayo pinggir pojokan ngono. Ayo. Ya.
Sik hop. Delok nek muengkek bae terima atraksimu ngono diguyu ki lebih iki lho. Diguyu ki lebih gak isin wae. Pon. Yo, lek Beh. Panggung entek. Blas. Lah ki lebih nek guyu muengkek lebih terima atraksine ngono bae. Cek to, ki mung tenanan ler. Lah iki mung tenanan to. Heeh, lha iki panggonge jojoke rene. Masa miring. Masa aku wis ngendok bol Jawa, aku ngendok karo kowe Mbak Ipon to. Pakai glundung rono. Kok pengen godak ya aku mek bingung duwe nggone. Ayo. Oh iya, wah sembarang nek bali pakai golek sing datar. Iya. Ayo kan, iya. Oke. Berarti apamu ibarat bal, Bu. Heeh, iya golek datare miringe nyanti wis mbok tuting. Oh iya. Getian to. Heeh. Kok diboro ngono kabeh? Wis bene to kok atraksine dhewe-dhewe yo. Wis kono jajal piye sing kedua iki lho piye jajali. Ya. Oh. On. Iya. Dah. Loh. Pon, Pon. Lha nyapa kok sujud madhep rono iki? Oh. Ya, misuwo. Tapuki lambemu. Wis kok sujud ning kono iki lho jare nyapo iki lho. Jare lompat macan. Oleh apa wae? Bar lompat macan iki sujud jeneng koncone sing mencolot. Oh, gantian ngono madhep. Sujudku ngadepe rono. Madhepe rono. Bingung. Baik wis, ayo liyane. Wis ngakoni kalah kono karo grupmu. Lah kene grup celong kabeh. Takmu milih kok apik tenan. Ayo, iki ganti kreasi iki ya, persiapan. Oh. Iya. Ayo Ger. Tanjak Ger bocah bagus. Saya tepuk tangannya mana? Tepuk tangannya mana? Nyusri Jaya Putra. Wong 12 Oh. Iya. Alon-alon pokoknya kelakon Ger. Geremet-geremet watoning selamat Ger bocah bagus. Persiapan. Di bapak sing penak. Iya. 1 2 3 ayo le domongi panggungnya miring ini ayo gelundung akhirnya bapakmu gelundung malian ya ayo lagi giliramu saya ngengkek-ngengkek gitu ayo jajali ayolah wis tondang-dang lah kalian dibengok kacamu kayak lembek bel golek kancamu ki lho iya persiapan on ya masuk piye kok blusuk-blusuk iki lho sing telepon kowe jare masuk piye kok nyosor-nyosor ning dhuwur iki lho Rasane padu. Oh, bathuk takon bapakne malah mendeliki aku. Ayo gendong bathukmu karo bathukku didu ngono lho. Sing gare mendeliki sing kemudian ketok. Untune lho, rambute kabeh kok diparut marah. Ngene lho. Mingkem mo, dajal mingkem ya. Ayo, Mas. wes ya ayo baleni tenanan Bang tenanan lha nyapa mbok sumpeli ngono ani iya wes sumpelono sembarang wes mangap ora apa-apa kok lha wi lho au lah ngono sumpeli rada gedhi maksudnya bagi latihan atau Bul? Lah kok malah kok kabul iki. Kabul lara iki, Pak Bul. Tangan loro Bul. Nek latihan tangan loro Bul aja sitok. Tek mumpung gak kuat. Lah kok loloi sandal kabul nyapo. Ya. Iya. Bu, kowe rasa melu nyokot ben dicokoti pon ben gak mangap. Lah ngono lho, wis. Es garingane rasane gamelan. Bul, jabutan bul, cokotno bul. Iya. Yo. Ayo le.
kon nguntang sandan ndak sing katane kepruk karo tongkak. Beh. Ora maksudnya mung petar diniati nek ndas merti duduk di loroi sandal ben gak bengok. Karepe ngono Ipon gendah aku. Saya terbuat ya ndak sing saka besi iki ae. Ayo. Iya. Saliyane kene kek. Iya. Iya. Yo. Oh. Datalah. Ayo tepuk tangannya mana? Yusri Joyo Putra. Datalah yo ngono. Ayo ngono, yo ngono. Saiki ketika Bang Ipon. Mademmu dipadakne Pon. Lah nek madem rono kabeh kok. Oh iya. Tackling bola dek kaki. Ya. Oh loro sik. Loro iku karo Anissa arep mbok kei 3 iki lho. Oh, iya. Ya. Wes. Bane loro kok penak to, Bu? Apa tambah sitongkas ya? 3. Piro? 3. Oh, 3 sik. Iya. Toto mapen. Iya. Yo. Yo. Da. Iya. Dah. Ayo ker. Oh. Woi. Nyasang, Bu. Dewi kok nyasang maksudnya piye? Apa keduren jajane ngadeg? Aku nak 3 gak tatak lho. Lah piro? 5 apa 10 ngono lho. Malah tatak. Tatak aku. Beyo. Resiko niku ben dhuwur pisan lho. 1, 2, 3, 4, 5. Iki cacah 5. 5 iki. 5 ya. Oh iya nek 3 magak ya, Bu ya. Heeh, 5 malah kuat ya. Persiapan. Yo, persiapan, iya. Ayo tepuk tangannya mana? 1, Maksudmu piye to? Memang lompati ngono.
Bareng to. Bareng. Kaya nyimpen. Dosa. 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 Satu. Barengan moto beling. Eneng tak tembiling. Heeh. Kene Bol. Adewe iki meng joget lan gegojekane kan ya wis. Heeh. Heeh. Ibarate dhewe ning kene iki wong tamu Bol. Ya. Heeh, tamu ning gone dulure dhewe dhisik tau urip ning sawahan kowe eling ora Bol? Ya. Ning Margur Patut. Heeh. Ning si apa cengkeh kae. Heeh. Nyapu Lah dalah. Tera udan kayak do panen. Heeh. Monggo Mas Abul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, warahmatullahi wabarakatuh. Neng aku lek nyari banter. Ketok kompak. Biasanya itu iki. Desane Joho Bol. Joho, Dusun Joho. dusun Joho. Margo Patut. Margo Patut Sawahan sawahan. Nganjuk. Heeh. Ayo, kowe Anak duwe donga apa kelopo Bol? ning dhuwur sumur. Masuk. Astagfirullahaladzim. Dewi mbok jawab dhewe apa piye? Ngene lali. Heh. Heeh. Ayo Bol, balenan maneh. Ya. Anak kelopo ning dhuwur sumur. Masyarakat Joho didongakne panjang umur Allahumma. Heeh. Duwine Anak kelopo ceblok ning kali. masyarakat Joho mugi-mugi pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Masuk ngono lho Bol ya to. Heeh. Kudune ya ngono. Dongamu ya wis mang. Ya, wae Gak dhewe. mbok dongakne neh boga. Alah, aku ndongakne bakul muga-muga laris. Heeh. Anak wis bakul laris ngene kan kok kena kemasuk aneh. Oh ngono, demi ekonomi keluarga ngono ya. Jono, Ya. soben nanggap neh. Coba nanggap maneh. Mbok dikek Siap. kene, mbok dikek kono kan sementing. Lho. Heeh. Nek Mulane perlu dhewe di dongane DP. ya apik-apik to, Bul. Ya. Rezekine lancar. Heeh, sing Ya duwe panjang bojo ya umur. duwe bojo. Heeh. Sawis sawise dadakne tontonan Srijaya Putra Wesus 1289 mugi-mugi masyarakat Joho Bul khususnya sing pun omah-omah ya wis keluarga didongakno muga-muga dadi keluarga yang sakinah mawadah lan warahmah Allahumma amin. Apa sapa gelem Bul badadan ngene iki terus padu pedhot masa ya kaya mungkin. Ya, ya. Heeh, apa dongane sing apik ngono Bul ya. Iki pandi iki Mang. Kowe duwe donga pegak kanggo masyarakat Joho. Aku ora kanggo Iki wong Joi. penting panjang umur, banyak rezeki, Sing dereng gadah yoga muga diparingi yoga. ingkang solehkah. Sotong. Heeh, wis gak apa-apa, Bul. Ya, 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 Matur ya, suwun ya. sangat kagem Bapak Keaman. Heeh. Heeh, TNI maupun Polri ya, Bul ya. Sampun nyengguyo bagus. bicara ing sonten punika. Ya muga-muga ae Bul kiko lancar. Heeh, kripik Aman, gedang, Bu. tertib nggih, Pak nggih. Heeh, iki kripik gedang kripik telo Bul, si tedang watone ben padha rata, kancane sing ngguri yo akeh, bantengane kembar 30, Mas. Atraksine apa wi? Atraksi mangan pring karo godhong jati.